Sakiyaning para engkang kakung Sumawana Putri ingkang Tugu Bejomulya. Kapiyarsa kala wau atur pasegan beksan Gambyong. Gambyong. Ingkang dipun sarirani seniwati wonten saklungsin cacahipun. Mugi saking damel suka panglipur so jambinipun pemarem kagem panjenenganipun Bapa Basuna. Sori sampinangaten kekalih mugi ing anggenipun sami lomban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah nemai ing kayuhanan kabakaswarasan katentreman sokarahayon. Monggo ing titi kalodhangan dalu niki ndungkap titi wahyaning mangsa kala atur pambagya sampur pakurmatan sliring. Nun inggih ingkang badhe nampi sampur pakurmatan sliring nun inggih ingkang kepareng minggah wonten ing sasana agung pambeksan. Nun inggih panjenenganipun Bapa Basuna kadherekaken panjenenganipun Bapak Yis. Nggih, Bapak Yis kepala desa saking Bleber. So kadherekaken dumateng panjenenganipun Bapak Mul saking Trata Wedusan. Sumawana panjenenganipun Bapa Wardo saking Tempur. Sumawana panjenenganipun Bapak Sutoyo saking Tempur kinarya minggah wonten ing sasana agung pambeksan nampi atur sampur pakurmatan sliring ingkang badhe pun aturaken kadang kula kapernah werda. Nun inggih panjenenganipun Raka Mas Bendel ingkang mijil saking tlatah Pati. Nggih. Monggo kepareng panjenenganipun Bapak Basuna kadherekaken panjenenganipun Bapak Yis, Bapak Kepala Desa Bleber, so kepanjenenganipun Bapak Mul, Bapak Kepala Desa saking Karangsondo. Nggih, monggo sopanjenipun Bapak Wardo lan Bapak Sutoyo kepareng pinarak wonten ing sasana agung sawantawis kinarya nampi sampur pakurmatan sering kangge murwakani beksan ing dalu niki. Sliring pun aturaken panjenenganipun Raka Mas Bendel parantene ingkang badhe nderekaken beksanipun sliring nggih menika. Sing sliring loro. Sing sliring siji apa loro? Lah kae. Setunggal. Oke, setunggal. Biasane nggih sliringe loro. Salah muni aku. Del, sliramu njaluk widodari sing ndi sing ndereke jeneng Sri Rosering? Milih sapa coba didudingi. Alah aja isin-isin ah. Oh ngoten sing lor pisan. Lor pisan apa kidule? Sembarang lor pisan ngadeg. Iki. Dening sing kidule kowe lagi kipas-kipas cari angin. Iki karo Narse ya. Anjing niki nek niki Kang Saji niki njaluk sing ndereke sapa? Sak karepe umpama tak dereke aku gelem sliramu ya. Siap. Ah. Ayo ra dereke panjenenganipun Pak Saji anggenipun sliring ya ra ya. Heeh. Wedokane siji apa loro le? Loro. Loro. Siji kene siji kono ya. Oke. Ayo Dik Jayanti jumeneng. Jayanti. Heeh. Jayanti ya. Heeh. Tak jengakno Giyantini kowe kok. Heeh. Heeh. Giyantini saka Tlatah Jepara, Nduk. Nah, Pak Mul ke. Nggo. Pak Toyo, Pak Yis, Mbah Wado, ndi Mbah Wado? Oke. Mbah Wado. Yes. Ya, wis. Nggih dipun dodoni nggih Mas nggih. Heeh. Sang pati sigra Branata baris nyawijiku malam dempyak-dempyak ku mrekut lampah Alus ya. binarong ampyak atawa kate kumalorngo bagi suraknya jumoro nganti keselek aku
Oh, oh, niat langeneng kalang ya kelar padang muncar dina lar kekonan oh Sri dina naning pamiyat busana maneka warna yo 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 andeng-andeng ngisor lambe yo yo ono ning jono ono yang ono kembang mlaku kendane wangi jeneng lali sakulane ya yo ya putus gedang raja no yo yo
dikong